Jala sedulur ning sawah. Rupane akeh tenggakane ning sawah gah. Tak coba tak jalani. Oh, anak katenggakane kah. Bokat pe ora ya. Akeh wake. Mendingan baka jalane prek-prekan maning sawah ku sedulur. Cedek ora ya lamun nyangkul kah gampang ngakalane. Ku anak prating kenyud deh sedulur. Iwak iki. Iwak. Lumayan tak upyak disit. Pindangke nang upyak iki sing bening. Pagawan tanggul ninggalang maciut. Dilang na ko. Ya, iwake-ake kan. Lumayan. Ning kene sedulur, ning tanggul. Ngakalane. Bari dodok nyante ora. Delongon iwak sepat petik. Urang water. Bagian ning sawah gak iwake sedulur. Delongon. Ya. Pada nyangkut kabeh iwak teko. Ning sawah gak iwake sedulur. Lumayan. Mancing kembu. Ya. Pating pletik Eman bagian cilik gah. Tak kukut anjing akan ning kembu digawa balik ora tuli ora ya. Delangan sedulur masih akeh bae. Pirang-pirang iwake sedulur. Ya. Lumayan. Arane gawong luriwak. Petik, water, urang sepat ikut kabeh. Ya ora. Deleng nana maningku. Wis agarpan pindah ning kana. Ning sawakan kah sedulur kah ning kana kah. Ini wis dijalani ora ya.